Ora iso apa iki? Iki gaweanku. Lho, wis suwe. Nek tak pisah ngene iki cilaka. Iki ana sunan ora. Arep marani karo awakmu Herawati ora. Kowe tok usunane ora. Rasah. Abimanyu ora melu apa-apa kok. Etian edan yo men. Maret April Mei Juni Agustus. Baladewa nesu kok hitung-hitung tanggalan. Antasena apa iki? Sabar Pakde sabar, aja duka, aja nesu. Iki Baladewa sing gawe aku. Lah rak tenan to menungso ra tenan. Kowe bayi gawe pirane wong tuwa. Kok sik to ora usah nesu. Oh, nganti ana sing jengkel. Kowe arep ditapuk, tak terkirono kok ditapuk tenan lho kowe. Oh, aja. Agine ra wani ora. Ah, kandhani ngayal. Tapuk sisan lho. Tapuk kaya lemut. Minggir. Tak topae. Tapuk kok ditopak. Walik omong. Ora iso apa iki? Iki gaweanku. Lho, gaweanmu iki? Iki Petro. Lah, ra tenan to. Wah, mulane suarane padha karo aku. Ah padha wae. Ora padha piye? Strayoli binatang Januari Februari Maret April Mei. Yo ganti yo, Truk. Waduh. Mbok tak ngenten mawon. Ora iki ngono, kowe kudu ganti. Weh lah. Aku aja ganti Antasena. Aku arep negara Mandura, ketemu karo awakmu Herawati. Wah, edan. Alah. Wis suwe. Aku arep negara Mandura, ketemu karo awakmu Herawati. Wah, edan. Alah. Wis suwe. Nek tak pisah ngene iki cilaka. Iki ana sunan ora. Arep marani karo awakmu Herawati ora. Iki ana sunan ora. Arep marani karo awakmu Herawati ora. Kowe tok usunane ora. Yo ganti. Wah, jan Moe kula dadi napa meneh? Dadi Nur Abimanyu, rasah. Abimanyu ora melu apa-apa kok. Etian edan yo men. Wah, Antasena piye? Lho, sik dadi Werkudara masa, Bagong. Lah, sing saka jaman Simasada karo nundung Mak Cik Sediwa. Terus men do tekan kene sik. Pak Di lenggah kene, Bagong men tekan kene, Bapak men tekan kene engko dirembuk bareng-bareng. Yo. Werkudara. Wis to Gong iki apa? Lelinggo kuwalek, Ndara. Wah, kowe disiki kok. Lho, iki sing nang mburiku sapa iki? Bagong Edian. Kuwi apa kowe? Sing nang mburiku kudune Werkudara. Kowe. Pindah. Masa ketapuk terus. Ento-entoane ya kudu ngono kuwi ora. Sing apik Werkudara. Yo. Baladewa Kakang. Ya Werkudara piye? Kuwi jangan iso meneng ora kuwi. Wis malih dawang sing Baladewa Kakang, aku kakangmu piye? Mboten. Ah, ya karang ketonto ya terus. Ah iya. Bapak wis nglenggono keluputan. Pak Di, aku tak matur karo Pak Di. Ora perkara piye-piye, ning aku apal karo pambeganing Mak Cilik Sediwa. Apal perkara piye? Mak Cilik ki aja dianggep bocah sing nom dhewe ning Pandhawa.
utawa piyai sing muda dhewe yuswane ning Pandhawa. Ning aku matur bola-bali to. Siwa Darma Kusuma wae pendak-pendak taren karo Mak Jlik Sedewa. Mula ngendikane Mak Jlik Sedewa perkara pustaka Jamus Klima Sada kuwi bener. Lah saiki ngene. Nek upama ketratase pusaka kuwi dicidra karo menungsa sing Membanata Ndarawati lan saiki wis kelakon nggawa pustaka Jamus Klima Sada. Saiki aku tak takon, sing tanggung jawab sapa? Ayo. Nek perkara lungane Mak Jlik Sedewa sing tanggung jawab Bapak Werkudara. Rama Jodipati. Mergo sing nunduk Rama Jodipati. Nek perkara pustaka Jamus Klima Sada kuwi piye sing arep tanggung jawab sapa? Monggo sampeyan rawuh ning negara Ngamarta ndombani nata Ndarawati nggone nyuwun ngambil pustaka Jamus Klima Sada. Ya ora. Waduh lah terus piye? Ah, iki nek gelem menggalih nganggo nalar sing garwa lan plegak-pleguk kabeh to. Mula perkara iki wajib dipetung. Wajib dipetung. Ning iki mau nyatane wujude blegere Kyai Prabu Ndarawati. Saiki akeh wong sulapan. Akeh wong sulapan. Tenan lho. Winginane kula ketekan Petro niku ya entek-entekan. Bonom wong liya nyandang Petro maling gen kula entek-entekan. Oh apa kok? Heeh. Jam piro le teko? 1:30. Aku 1:30 ning gonamu iki. Wah, berarti kowe tenan kowe. Kene terus tak dol. Kowe ditagih semaya wae kok. Ora tak ngonone tegelan, ora tegelan tuman wae kowe ora. Lah terus piye? Ah, saiki lagi iso menggalih. Bareng wis kelakon terus tembunge ming lah terus piye? Lah iki nang kene iki sing ngeling rembug nang kene iki Pakde. Rikat lampahing rata tan Pantara. Prakuta wonten dawuh lho. Prakuta wonten dawuh. Kuwi janjane iso njung derajate Baladewa apa ora? Lho, kok malah kula dipun dukani mriya menapa? Kudune kowe iki ngerti, iki eneng endi? Wonten alun-alun. Wis ngerti? Ning alun-alune sapa iki? Ih, Sinuwun Prabu Ngamarta, Praja Ngamarta. Kowe karo aku saka ndi? Iya, saking negari Mandura. Lah, kudune kowe kuwi ngerti. Kudune kowe kuwi tanggap yen kowe ning negara liya, kowe kudu njunjung marang derajating Baladewa. Aku ana negara Ngamarta kuwi daya. Nggih. Kudune kowe ngerti tata krama unggah-ungguh ora sak apinake dhewe. Oh, nggih. Ngestaken dawuh. Disuda ling guyu. Oh nggih, ngestaken dawuh. Wong guyu kok kon nyuda. Ayo bener iso guyu niku lagi wong mati. Ciri wanci sane ilang nek pun tekaning pati. Ning saora-orane dilongi nggih. Mengke kula timbangi. Gatotkaca wonten timbalan. Antarja wonten dawuh. Antasena napa Pakde? Iki mau ana ing negara Ngamarta. Awakmu ing Mandura nderekake marang Yai Prabu Ndarawati. Ngerti yo? Yen to negara Ndarawati ketaman pegebluk. Akeh para kawula ing esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Tumuli Yai Prabu Ndarawati maneka marang ngersaning dewa, entuk sasmitaning dewa. Yen to Ndarawati bisa maluya nirmala temah jati, yen to tinumbalan pustaka Jamus Klima Sada. Wis kelakon matur ngesaning Kyai Prabu Darma Aji lan peranganing Pandhawa padha wejangkep nyarujuki yen to pustaka Jamus Klima Sada diboyong marang negara Ndarawati. Nanging dumadakan iki mau ana babak anglayoni jujul lan usuli. Sedewa pamanmu ing Bumira Tawu ingkang sajake ora cocok sarta ora mathuk yen to pusaka diboyong marang Kyai Prabu Kresna. Nganti gawe geger negara Ngamarta merga dukane wong atuhamu ing Jodipati wekasan ora iso dipenggak meneh. Nganti wong atuhamu Werkudara mentala nundung kalawan pamanmu ing Bumira Tawu. Ya kuwi Sedewa. Wektu dina iki pamanmu Sedewa lunga saka negara Ngamarta. Lajeng menapa anggenipun Paduka Prabu ndhawuhaken sanggane para putra. Kinan Bupati wonten pundi lenggahipun paman Sedewa? Dudu perkara kuwi. Saklunganing pamanmu Sedewa pustaka Jamus Klima Sada diparingake marang Yai Prabu Kresna. Tumuli Yai Prabu Ndarawati jengkar saka negara Ngamarta. Babak anglayoni jujul lan usuli. Sowane Petruk karo Bagong tawang-tawang tangis. Tumuli nalika semana Petruk karo Bagong prasaja yen to Semar nandhang lara.
Mongko wis madal saliring usada. Tumuli nalika semana Petruk matur Semar bisa maluya ning Rempala Temajati jadul mamulya. Yen to Pandhawa 5 cacahe rawuh ana ing Karang Kadempel. Sinambi mundi pustaka Jamus Klima Sada. Nalika semana Petruk kaget, lah kok dadi Pandhawa mingkari papat ora ana sawaning Raden Sedewa. Yai Prabu Darmaji prasaja yen to adhiku Sedewa ditundung karo bapakmu ya kuwi Werkudara. Walah dalah Petruk nesu. Bagong muring ana negara Ngamarta. Nguman-uman karo wong atuamu ya kuwi Werkudara. Mula kang saka kuwi Petruk karo Bagong dina iki bali ning Karang Kadempel. Aja nganti wadul marang wong tuane. Dandang dikandhaki kontul, kontul kandhake dandang. Iki mamu wakmu mandra wis arembuk karo si Werkudara supaya anak-anak nyandet lakune Petruk lan Bagong. Ning aja mbok pulasara, aja kok gawe lara. Sing baku aja nganti tekan Karang Kadempel, nganti ngenteni timbuling Sedewa lan baline pustaka Jamus Klima Sada. Gatot wonten timbalan Rama Kyai. Antarja wonten timbalan Rama Kyai. Antasena dawuh apa, Pak? Bagong karo Petruk dioyak. Wah, yen pancen Panakawan loro kuwi dikon sawetara mapan ning negara Ngamarta ora gelem. Aja nganti wadul karo bapakne. Mundhak Pandhawa mengko disengguh ora tresna karo Semar Badranaya. Petruk candheten. Nanging aku dawuh karo kowe yen pancen Petruk karo Bagong ora gelem dijak kumpul utawa sawetara mapan ning negara Ngamarta, ndak paringi Purbawasesa. Piye caramu supaya Petruk aja bali nang Karang Kadempel, ndak wadul karo gerangane ya kuwi Semar Badranaya. Iki Antasena ngapa iki? Instruksi. Kusike sadurunge aku menyang, sadurunge aku ngoyak karo Petruk, aku tak matur karo bapak. Antasena karo matur apa? Apa bener ngendikane Siwa Mandura nek Pandhawa saiki mingkari papat? Yo. Sing lunga pamanmu Sedewa. Sebabe pamanmu wani karo aku. Wanine perkara apa? Wah, bocah mendem arep apa? Aku takon. Adile wong takon ki diwangsuli. Aja duneki wong mendem. Aku takon karo bapak sebabe paman Sedewa tok tunduk lunga. Pamanmu ora sarujuk pustaka Jamus Klima Sada diboyong ning Ndarawati. Paman ora mathuk ora sarujuk, terus bapak nesu. Yo. Dasare paman ora sarujuk ora mathuk, ora iki Antasena apa? Sik, sampean meneng sik. Iki rembug aku karo bapak. Ora janjane kowe ki arep ngopo? Lho, aku nlesih perkara iki ora ming nyarujuki dawuh wong tuwa, ning kabeh dawuh wong tuwa ki tak timbang, tak saring. Ngono, ora dumeh wong tuwa sing dawuh aku menyang, wong tuwa sing dawuh aku menyang. Ning dithik-thiki sik dawuh wong tuwa kuwi apik apa ora? Lho, nyatane apik, nyatane apik ki tak tumrap sampeyan. Aku tak nlesih karo bapak, sampeyan meneng sik. Kapok kowe. Mau nyenengi aku saiki seneni Raden Antasena. Dengkulmu mlocot. Oh, krungu. Krungu wae mburiku sound system. Mergo pamanmu wani karo aku. Perkarane wani. Pamanmu nggondheli pustaka Jamus Klima Sada. Pustaka diparingke Siwa Ndarawati. Yo, kowe ngerti. Awakmu Ndarawati iki gedhe labuh labete tumrap negara Ngamarta. Yen nganti mung nyilih pustaka Jamus Klima Sada, kok ora diparingi ngampil karo mbarep kakangku Pandhawa Isin, Pandhawa Wirang. Pusaka arep nggo ngopo? Dienggo tumbal. Mula Sedewa ora entuk mergo ditu tumbal kuwi mung dipendhem ora bakal bali ning negara Ngamarta. Lan Sedewa duwe penemu yen pusaka kuwi dudu mung kagungane Pandhawa, ning kuwi duweke kawula sak negara Ngamarta. Ngamarta yen koncakan pustaka Jamus Klima Sada, kawulane bakal remuk bubuk dadi rempun. Mula Sedewa nggondheli nggone bakal mbarep kakangku maringi pustaka Jamus Klima Sada. Terus bapak nesu, yo. Tantrimane bapak mergo rumangsa diwanani karo Wadi, adimu tok tundung lunga. Wah, iya. Ning perkara Sedewa ora sah mbok gagas. Terus Sedewa mengko bakal bali dhewe. Sik, mak cilik kae nek kagolatine ora bakal kondur. Aku ngerti watake mak cilik Bumira Tawu. Mak cilik Sedewa kuwi nuwun sewu. Arep ragil ning bapak kudu ngakoni, bapak kalah pinter karo mak cilik Sedewa. Bapak kalah lantip panggraitane. Mula
mak cilik kembar, mak cilik Nekula Sedewa ora tau pisah karo Wa Prabu Puntadewa. Merga mak cilik Sedewa ki tansah menehi penemu karo Wa Prabu Puntadewa. Dadi nek bapak nganggep mak cilik Sedewa ki wong bodho, bapak nganggep ki mak cilik Sedewa ki wong wani, kuwi salah. Kae mesti ngerti lelakon sing bakal kelakon. Wah. Sakaremu yen kuwi duwe penemu kaya ngono. Nek wis kebacut tak tundung. Lah saiki ngene. Nek nganti tok tundung terus kabeh do ngerti, kawula ngerti, Punggawa ngerti, Nayaka ngerti. Pandhawa saiki mung kari papat merga sing ragil minggat utawa tindak utawa lunga. Tanggung jawabmu piye? Larak tenan. Wah, cah mendem gamping. Ayo kowe tobonge. Wah, cah edan. Terus karmu piye? Terus bapak dawuh anak-anak kon nyandet lakune Petruk karo Bagong. Yo. Terus sampean ora mikir Majelis Dewa. Wah, bali karemu ora karemu. Nek sampean duwe semboyan kaya ngono, aku ora bakal nyandak utawa nyekel Petruk karo Bagong ning njaluk pamit Pakde. Si bawa werku dora aku njaluk pamit, bapa ora gelem goleki Majelis Dewa, aku sing goleki, ora pati-pati bali. Aku ning negara Ngamarta nek urung ketemu karo mak cilik. Loh. Wah. Lha kok dadi kaya ngene kanane iki piye? Wis ben. Wah, dasare aku ora seneng di anak Antasena. Siji wani karo wong tuwa. Angka loro nek tak kongkon susuke dipek. Iku merkara susuk dipeke kok. Wah, loro ati boyo nembung. Pak, iki tak pek. Pak, iki tak pek ngono kok mung wonten disak. Edan mula terus yasa apa-apa. Wah, lah iki terus piye? Ora usah nganggo Antasena. Gatot wonten timbalan, Antarja wonten timbalan. Mangkato golek ana Petruk karo Bagong. Kendi ngene ketemu. Jaken supaya ning negara Ngamarta luwih dhisik aja susu bali. Nanging yen to berguguk utawa wadon sak karepmu ning aja mbok piloro. Nun iki ngestaken dawuh nyuwun pamit. Nun iki ngestaken dawuh nyuwun pamit. Rama Kyai. Ya jagat mangsungkur wayah loro jagat. Lah dalah. Lah kok ora pisan ora pindho. Nggonku tansah kepengin gawe becik marang katentremaning para Pandhawa lan wutuhing para Pandhawa. Utamane tentreming negara Ngamarta. Mesti Kang Mas Jodipati ingkang tansah paring duka kelawan aku. Dianggep Kang Mas Jodipati kuwi wong sing bener dhewe ana ing Pandhawa lan ana ing negara Ngamarta. Upama aku wani dosa apa yang bakal tak sandang jer panjenengane kuwi kadang werda minangka dadi suling wong tuaku. Nah yen to aku meneng wae mesti kaya ngene lakon iki kudu tak sandang ya to. Yen to pancen dina samengko wis pantuk pepuntaning para Pandhawa, wis mentala kelangan kelawan Sedewa. Niatku ora bakal bali marang negara ing Ngamarta. Yen to urung iso mbuka marang wiwara pepeteng ing tumanduk marang Projeng Darawati, ora lega rasane ngatiku. Yen ora iso ngaturake bukti yen to bener omongane Sedewa ya tak lunga saka negara Ngamarta. Balik mandeg sik. Iki Antasena. Tak goleki elek. Lho. Goleki aku ngopo? Sampeyan arep endi? Aku arep lunga. Lunga mergane ditundung bapakmu. Aku wis ora kanggo ning negara Ngamarta. Wis gunane apa aku ning Ngamarta nyatane wis ora dienggo. Lah nek aku deku-deku ning negara Ngamarta ora padha karo aku mirang-mirangke karo awakku dhewe. Ora dienggo kok isih klesotan ning Ngamarta ki. Aku ki wong duwe rega tumraping awakku lho. Ya. Ki mau nek sampean ngerti mesti sampean marem. Lho, maremku apa? Bapak tak unek-unekke. Tak unek-unekke perkara nundung sampean. Kok sik to? Kakang Mas Werkudara kuwi bapakmu, nek kowe ngewangi karo aku, nek nganti kowe dikatutke salah, kowe ditundung lunga, ora masalah.
Ora masalah piye? Ora ana perkarane aku tuduh ngono, Bapak. Aku melu lek Sediwa. Melu aku? Heeh. Aku ki ora duwe kasatriyan. Aku saiki dadi wong ngelono, tegese aku ora ndek papan. Ora apa-apa, mengko kontrak wong loro. Utawa kot. Apa? Kot. Kos kok kot. Heeh. Kos. Ya. Antasena? Nggih. Lelakon iki lelakonku, kowe aja melu-melu. Nadyan aku ngerti kowe iki tresna karo aku. Nanging perkara iki tak sandange. Lah terus kowe ora usah melu aku. Ora melu Pak, ora. Ning kowe ngrampung ana kana negara Ngamarta gawenan Padang. Gawenan Padang ngendikane Pak Lik sedikersake. Ponokawan Petruk karo Bagong iki lagi anguk-anguk ana ing juranging kasangsaran. Ngerti aku? Mergo Bapa Werkudara karo Pak Di Baladewa akon kadang-kadangku kok nyandhet lakune Petruk karo Bagong. Nah, yen nganti kadangmu pringgondani kakangmu jangkar bumi kingko gendak sikara karo Bagong karo Petruk apa kowe ora mesake? Mongko dheweke dikongkon Semar. Semar lara. Ora kok Lik kok ngerti kabeh. Ngerti wae apa rumasamu aku ora was kitha kaya pakmu Gedhe Ndarawati apa piye? Aku ki ya sok nolak udan barang. Weh lah edan. Wah ya madeg panarul mak apa? Rasa sembrono. Ya. Ewangono. Ya. Yen perlu wong tuane gawenan isin. Wong tuane sapa? Wong tuamu. Gawe isin piye? Sing ngakon anak-anake kok nyekel Petruk karo Bagong rak bapakmu to? Heeh. Bapakmu ki lagi keblinger. Pancen bener wae nek karo wong sing ditresnani ngono sapa-sapa dikalahke. Kaya to karo tresna karo Sinuwun Prabu Ndarawati, Siwun Ndarawati. Sampeyan barang ditundung lunga karo ponokawan barang mentala. Ha to? Iya, engko tak gawene isin. Gawenan isin? Ya, ora usah kuwatir. Aku sing arep gawe isin bapak. Wis ben kapok. Iya. Nek ngono Petruk karo Bagong susulen. Oh iya. Lah Pak Lik, aku tak lunga. Kundur ora. Bali aja kuwatir to. Aku bali ning mbuh kapan? Ora suwe-suwe. Ora. Sangurung. Wis. Ora usah ngapusi lho. Tak sili ora apa-apa. Oh, anggepmu sugih kowe apa piye? Aku kuwi satriya Mbumira Tawu mung kalah sugih karo wong ngrandu Gumbala. Ora perkara kuwi, tindakmu rak kesusu mbok menawa ora iso nyaut sangu. Iki aku ana dit 400 gawanen sik engko balekno 950 pengedan kowe ora mung nglintah darat ning kowe iki ula tas darat ning kowe iki ula wis ben ora apa-apa wis ora apa-apa nek Pakde ora sangu Pakde ning tak suwun kundur aku mesti bali yo tenan yo Lik iya wase aku ingkang bakal mbabar lelakon iki Antasena. Ya, tak pasrahke Pak Didewa. Wis, kana susulan Petruk karo Bagong aku tak lunga saka negara Ngamarta. Piye, Gong? Ha ya wis Semar modar iki. Wis. Pantem modar kowe ora karo bapakne kok. Ha piye? Kan Semar wis ngomong. Isone mari nek Pandhawa rawuh nang Karang Kadempel. Heeh. Monggo Pandhawa ora komplit. Heeh. Ndara Sedewa lunga. Heeh. Mergo ditundung karo Ndara Werkudara. Lah iya. Pustaka James Lima Sada diboyong Sinuwun Ndarawati. Berarti kan ora iso rawuh ning Karang Kadempel. Mulane kuwi. Ngene wae Truk kowe sangu ora? Sangu. Dikumpulke ayo tuku pethi. Heeh. Diukur awake Semar ora ana sing cukup. Tur ya sing ngusung sapa? Ngene wae tuku tosa wae. Semar ki cemplungke tosa engko kari nyetater ming kari mlaku rasa dadak ditumpake kereta Jawa. Kok karo bapak kok sia-sia men to. Aku pancen ndek cita-citae, Truk. Lho. Nek bapak sedo, aku kan madhep pamonging tanah Jawa. Duapure kaya ngono. Aku iki pamonging tanah Jawa ki sing arep percaya karo kowe sapa? Lho anak buahku. Baron Bagio. Tapi ora gleleng.
Nah, loro kae wis percaya wis aku ora butuh kepercayaan sapa-sapa. Angger takon ngapa-ngapa siap. Heeh. Takon joget we manut kok. Bola apa-apa karo duit ya, Truk. Ah iya. Wong waras we karo duit. Jogetnya 100, joget tenan ya, Truk. Ah iya wis ben nengki wae ora. Iki awak dhewe ndang bali nang Karangkadempel matur ngersane bapak. Aku percaya, Gong. Nek bapak midhanget ature awake dhewe Pandhawa ora komplit, pustaka Jamus Lima Sada ora ana, bapak mesti gregah wungu malah waras. Kuwi rak panyokro bawahmu. Ning iso bapak tok bisiki nang kupinge, Pak, Pandhawa ora komplit, pustaka Jamus Lima Sada ilang terus mantane terus pendono. Terus anu nggon komputer mak. Kuwi apa? Kuwi lho, nggo mriksa detak jantung kuwi lho. Nek isih urip nak titit. Nek mati terus disetrum dadane. Jeduk. Nyawane arep metu mlebu meneh. Urip sedilo, mati meneh. Wah, ngeri ya, Truk. Mula wong ki tumindak sing apik. Bapak ki tumindake apik kok lara, ayo. Monggo wong tumindake apik ki nuwun sewu lho. Nek seda mesti ngerti sedane sok kapan, terus mesti kepenak, mesem le seda. Nek wong tumindake apik. Lah kok bapak ki tumindake apik ora tau tumindak apa-apa kok lara. Ayo. Berarti nek ngono bapak ki urung wancine tekaning pati. Wah, heeh. Wah, nek ngono apa atenane? Pancen demit tenan kok ora. Wis yo mulih wae. Matur kok ndak malah geger nek Negara Ngamarta aku ora seneng nek geger karo putra-putra Pandhawa utawa Sinuwun Mandros Ndara Werkudara terutama matur ngersane bapak mbuh kanane bapak engkul mari apa mati wis pasrah sing gawe urip yo mangkat wae Truk. Putus. Kalah dhisik karo Linmas. Kalah dhisik karo Linmas Telaga Adi. Ah iya. Wah cilaka iki Gong. Wah wis. Ndara Antasena. Heeh. Nuwun sewu le mlajar buanter banget kok. Ngoyak kula napa? Aku ngerti kowe tenguk-tenguk ning kene karo Bagong. Terus aku melayu sak banter-bantere. Wigatine nyekel kowe, Ndra. Kowe nang Ngamarta gawe kisruh nyok tampan ana dies pecah sirahmu dhisik kowe le mati mbangane Semar ora satok tetah to ngendikane iki men ngendika dhewe kok ndak kowe sing nemtokke lakon apa piye urung karuan kok ya weh Ndara Antasena nek wis ngono kuwi nyemelangi lho nuwun sampun Den sampean rawuh mriki dinuta Sinuwun Mandura ora dinuta Kang Rama ora modar ora ning diutus Prabu Puntadewa kon hukum gantung karo kowe Pedro kono minggatno senengane ngedeg-deg iki ora wedi rewe ayo wedi kok dituku mati ora wedi mula takon sing apik lah terus kersane diutus sinten ora ana sing kongkon modar kowe aku ora ana sing kongkon ning aku duwe inisiatif dhewe Pedro mergo aku ki nayaka Ngamarta satriyaning praja nyok tampan ana Pedro Gong cangkem iki sing apik kene iki adu arep ki tratapan ya ora aku sing nang mburi wae tratapan kok apa meneh kowe Tru nun kowe tak kandhani nggih kowe disalahke karo bapak salahke karo Siwa Mandura terus doakon karo anak-anake liyane aku anake bapak Ndara Karkaca Ndartarja heeh dokon nyekel kowe modar kowe karo Bagong modar kowe kula melu to melu waduh wis ngringkel nang sel Gong wis ditrimake arep ngopo wis ayo gek nganggo jas nganggo pecis kaya nek kecekel korupsi ya lho Gong wis jan cilaka iki wis aku padahal wis kapok wis ora kapok iki tetep kecekel
kecekel ngene iki wis Ndara Antasena iki rasa dadak glu tangane wis mlebu sak njupuk kecrek. Mbok minta maaf, Tru. Nyun ngapunten. Kang Raka goleki kula wong loro. Iya. Aku sampean mboten goleki. Aku iki wong iso mikir kok, Tru. Aku iki pikiranku beda karo Kakang Garwaca, Kakang Turjo. Aku iki wong duwe jati diri arep ora duwe tata krama, ora duwe unggah-ungguh, ning aku senengane goleki ngutik-utik barang lelakon sing wis kelakon. Tak utak-atik sing bener sing endi, sing salah sing endi. Mula sing bener tak labuhi, sing salah mesti bakal tak sirnake. Top ngonten iku apik. Ngono iki lho, nom-noman Ngamarta iki sing dibutuhke kaya ngoten iki lho. Dasare SDM-e tinggi. Piyayine ora tau macem-macem apa anane. Arep ora iso basa, ora iso tata krama, ning jalan pikirane beda karo anak-anak Werkudara liyane. Nggih ta? Iya. Terus selanjutnya kowe arep dikon ning negara Ngamarta. Nek kowe ora gelem, kowe ora kena lapor karo bapakmu perkara lakon Ngamarta. Nek kowe ora gelem, kowe arep dipeksa karo Kakang Garwaca, Kakang Turjo. Waduh. Piye, Gong? Ah ya wis pasrah. Arep piye? Masa dhewe wani Ndara Garwaca Ndara Antarja. Ha terus sampean mrene ngopo? Ngabari. Ngabari ngono kuwi ta. Terus lepas tangan. Apa kowe? Dasare ra ditata krama, ra diunggah-ungguh, mung sak kepenake dhewe. Lho, kowe iki bareng arem kok elek-elek. Aku gampang malih apa wonge. Oh men aku. Wis sak karepku to. Ha iya ora. Ning kowe tak bilani aja kuwatir. Carane menengo. Wong loro kene. Nggih. Kowe nek dadi Petruk ngono kuwi upama tak dadekke Baladewa gelem ora? Sembrono ora. Tenane. Lho, aku tenanan. Mendo bingung, mendo kapok. Aku pengen ngapokke wong tuwa-tuwa sing tumindake apik kae kok. Petruk tak dadekke Baladewa, Werkudara tak dadekke Bagong tak dadekke Werkudara. Diwalik. Oh. Mbok kaya fotokopi. Bagong tak dadekke Werkudara. Nggih, nderek mawon. Ya. Gelem ya. Purun. Ora kuwatir. Engko nek do tekan kene kowe le ngomong ya kaya Siwa Baladewa, Bagong le ngomong ya kaya Bapak Jodipati. Oke. Gleleng iki, gleleng jengkulmu kuwi. Ngapa kowe meneng wae? Aku ki malah justru mikir. Nek Ndara Antasena ngendika kaya ngono Petruk tak dadekke Baladewa, Bagong tak dadekke Werkudara. Terus iki engko lunga, terus sing asli teka. Sapa iki? Madani aku. Ties. Wah, ana Werkudara sijine hidak cangkemmu cerot. Wah, ya. Ndas gedene semene uteke ming cilik. Goblok ora. Tanggung jawabe pripun? Kowe iki rasa kuwatir karo aku. Aku wani gawe iki wani tanggung jawab. Ora kaya Bagong iki gowa gawe. Ora wani tanggung jawab. Ora njaluk. Aman. Cangleleng ya wajake. Aku wani tanggung jawab aja kuwatir. Oh nggih, siap. Wis ya ngono wae ya nggih. Iya Tru ya. Ya. Wis saiki do merem. Sedakep. Bagong sedakep. Duh, piye lek sedakep. Matane merem. Matane sapa? Matamu kuwi. Sluku bathok. Wis. Nah, apik Mas. Wis ya tak dadekke Baladewa, tak dadekke Werkudara. Engko ora usah omong jeneng wis semedi kok omong. Wis ya ning. Wis tak suwun ngersaning sing gawe jagat, muga-muga kelakon penjangkaku, Tru.
Titiprani manganak hanung paricata Balume mbak lamun mambeng lero mbak ing samudra hangrok Oh mandi pangestining Raden Antasena eling-eling satriya ndugal kewarisan sak ciptane dadi sasedyane ana ical wujuding Kelurahan Petra kantong bolong semawur Kelurahan Bagong Wenteh nata mandra tuwin Raden Harya Werkudara iki ora gayeng pripun lho iki omonganmu kok isih Petra lho napa kok wis malih to ngilu sik weh waduh Ndara Werkudara ngopo kaya ban gembos Werkudara ini arep omong mesti wah kurang gede pripun kurang gede pripun suarane bapak iki gede coba gede ke sithik ngono njeblok ora kok rajek anu pentile bosok coba tak cobane ya Pak wah Antasena wah tutuk modar anak kula anak Antasena ya aku ngaturke bekti katur ya Pak tak gegem bahasaku tampanon bahasa apa bahasa daerah apik Pak Di wih jagat kok pada jagat pangestu karo Antasena wah Pak Di mandura aku ngaturke bekti katur yo tak tampa maksudne Pak Demu tampanono lah gegem dadi aki jimat adikku Di adikku Werkudara le ngerem ki wis kula bali kok das ora bola dewi nggih bola dewi kurang guyu gong ndak konangan iya bola dewi kekeng guyu Yayi padha Raharja beda lho aku karo Raharja beda aku Werkudara Raharja bakul bakso kowe ora kena sembrono lho nek sembrono konangan iku nek anak-anak tekan kene Kakang Raja Antarja tekan kene ledho ngandani sing apik-apik nggih siap lho Gong oke yo aja lali aku gampang lali lungguh dhuwur ora lungguh ngisor wah kedhuwuren Pak D Baladewa rada mundur semantel jenananggan lho Werkudara ngapa ngidak sikilku iki iso badar iki ora wis ya ngono wae aku tak ambles bumi engko nek Kakang Garukaca Kakang Antarja tekan kene kandhanono utawa kowe ngaku Baladewa tenan ngono do bingung senenono nek do muni arep nyekel Petruk karo Bagong terus kowe muni kowe ki edan kowe Petruk Bagong ki abdimu nek arep tak cekel ki sing ngakon sapa ngono nek kono muni kowe ora ngawuh iki wakmu wis pokoke kowe ngerti dhewe sutradarane yo anu nggih heeh siap lho Gong oke suarane Gong oke wah aku ya ndelok ketoke kok kaya gayeng iki aku tak sok kadohan tak nonton yo Antasena sing ati-ati oh kondur jangkar ora nggih pun den ngoten mawon
Jagat Dewa Bathara jagat pangestu karo. Werkudara. Werkudara. Apa? Werkudara. Apa? Iki kok kaya ora pangling. Iki anakmu Pringgondani. Dasar. Dasar apa? Dasar Baranyata. Darane mumet. Gatot. Piye? Gatot. Iya, anakmu Gatotkaca. Tutupono. Tutuka kok Tutupono? Tutuka. Dung aturaken bekti kula Kunjawa, Gatotkaca tak tampa. Pengestune wakmu Mandura tampanono. Kula pendhingga jimat Rama Kyai. Kula aturaken bekti kula Kunjuk. Jah bagus. Gatotkaca. Tak tampa. Pengestune bapak tampanono. Sing ajeg. Iya. Negarane gagal. Kenging menapa paduka Kanjeng Prabu mapan wonten ing mriki. Lho, lah kok malah kowe takon karo wamu Mandura iki piye? Kula wau paring dawuh kula supados nyandhet lampahipun Petruk kalian Bagong. Kosek, kowe aja ngawu gawar ngawur. Sing ngakon kowe nyandhet ponokan Petruk Bagong iki lho. Oh. Kanjeng Prabu Mandura. Lho, kowe iki edan opo piye? Kowe iki lagi ketemu karo aku pisan iki kok ketemu. Lho kok dadi kowe apa jeneng kowe? Lah kok dadi aku akon karo kowe kok nyandhet Petruk karo Bagong iki nalane piye coba to? Kala wau paring dawuh pilih Petruk kalian Bagong badhe mboyong Pandhawa. Nanging Pandhawa kantun papat. Lho, edan mengkari papat. Iki mongko wonge 5. Iki. Lah kok men dadi papat? Ing paman Dewa Kesah adrih menawi Kanjeng Rama mangke Petruk Bagong wadul kalian Kyai Semar tumunten kula dipun dawuh supados ngoyak Petruk kalian Bagong supados sak mangke kula nyandhet lampahipun Petruk karo kalian Bagong. Edian iki mesti ana wong madha rupa karo Baladewa. Mesti ana wong madha rupa karo Baladewa. Aku ora trimake lakon iki. Aku ora rumangsa dawuh karo kowe. Alot. Gatot. Wonten dawuh Rama Kyai, kowe aja ngawur. Aku ora dawuh apa-apa karo kowe. Yen kowe ngarani wong tuwa dawuh sing ora-ora. Kowe ngerti dhewe yen to Petruk karo Bagong kuwi. Kuwi abdiku. Kuwi ponokawanku. Kuwi katresnanku. Werkudara iso kaya ngene iki merga pamudange Petruk karo Bagong. Aku kongkonan karo Petruk karo Bagong. Supaya nyekel ora ketemu nalar, ora ketemu ngakal. Wah, ora minggat aida kowe. Sing ajeg suarane. Mbok kowe dadi Werkudara. Suaraku ini udah terlalu rendah. Aku nek nyuara gedhe iki kowe ora mampu karo kepentut-pentut lha aku. Aku wah ngono dus. Mulane kok aku kok iku mambu apa to kok muleng wae. Aja gedhe cilik. Hah? Aja gedhe cilik. Lah kuwi alami ya. Gedhe cilik iki wis alami. Aku nek nyuara ya sok gedhe sok cilik. Padha karo menake gedhe sok cilik. Ora edan, iki kuwi Ndara Antarja tekan kene meneh. Kowe apik to dadi Baladewa? Ah iya nek aku wangun. Iki sandale ora kan kene. Wah aku wangun, kowe iki dadi apa-apa ora wangun. Semendro. Aku dadi Bagong tok wangune ya wis ben ora. Wis ngati-ati suarane sing ajeg. Iya. Gedhe lho. Oh, Tru. Gropyokan, Tru. Saiki nandani nek ana patroli ngono lho. Dadi ngono ae. Saiki tes larang-larang, bayar larang-larang pendolanan. Heeh ya, ayo. Nek Ndara Antarja tekan kene ngati-ati lho, Gong.
sembah pangabekti. Wah Mandura, ya Antarja tak tampa. Pangestuku tampanono. Lho pendika jimat paripin daerah ning kasantosan. Rama Kyai kula ngaturaken bekti. Rama Kyai. Yo. Antarja tak tampa. Pangestune bapakmu tampanono. Lho pendika jimat paripin daerah ning kasantosan. Ki menapa paduka lenggah wonten mriki? Kosek kowe arep ndi? Madosi Petruk kalian Bagong. Lho kok padha karo karepe Gatotkaca? Menapa kadang kula Yai Pringgotani sampun dumugi mriki. Wis. Lan wis matur karo awakmu Mandura. Yen to bakal nyekel karo Petruk karo Bagong. Monggo aku ket mau nang kene ora weruh glibete Petruk karo Bagong. Turta jarene sing kongkonan Baladewa. Monggo Baladewa ora rumangsa kongkonan. Bapakmu ya ora kongkonan. Ya to? Ngono to? Iya. Aduh. Iya, aku ora kongkonan, wis kapok kongkonan Gatotkaca. Kongkonan kon tuku kerokan jenggot. Ditukoke garu. Gundule atos. Iya, sadar aku. Ora sembrono. Iya yo. Apa kowe ya padha karo karepe Gatotkaca? Mekaten. Dian. Iki mesti ana wong sing padha rupa karo awakmu Mandura karo bapakmu Yadipati. Nyatane aku ora dawuh apa-apa Antarja. Weh, lah dalah kok kaya ngene lakon. Wis lunga? Wis. Wis lunga wis wah. Aku iki le omong karo merem. Oh. Nek mataku melek suaraku cilik. Oh. Nek mataku merem suaraku gede. Mau gede kedep ya iso. Wah. Asane kok wis dinteni kene iki awak dhewe le arep badar sok kapan? Wis ora pokoke ora ngerti. Gus, Ndarantasena. Piye apik saka jero bumi aku ndelokke liwat leng jangkrik. Saweruh aku senenge. Mboten iki lajeng badar sok kapan? Dinteni sik. Engko nek wong loro kae Baladewa sing tenan karo Werkudara sing tenan tekan kene, kowe lagi badar. Wogah, moh. Wah, iki ngrekoso iki. Lho ngrekoso piye? Engko nek Baladewa tekan kene tenan, lha iki menungsane sing padha rupa karo Baladewa. Gretel Nenggala. Piye? Kok nganti tekan kene Werkudara. Wah, iki menungsane sing madha rupa Werkudara. Suduk kuku sapa nyono? Pancanaka. Pancanaka, heeh. Piye, ora cilaka? Wong biasane dagelanipun kacamata kok sampa nyono. Ya ganti ra kena. Ming sak katane dienggo kembang-kembang. Dadi ora usah wedi, saiki semikir sik. Engko nek kira-kira kono do nesu goleki pethuke. Nek aku diajar, kowe iki ra krasa lara mergo saka daya kekuatanku. Pondorira. Piye? Aku ra ndek kuku, tak goleki gedang. Ya. Engko diagem. Iya. Nek nggo nyuduk ora apa-apa mlenyek malah gayeng. Dia disutuk pas nggon dodone bapak penyuk terus diratake. Wah, membahagiakan. Dorene sik. Ayo, Gong. Wah, sandwich. Kae piye Werkudara kok le mlaku itak-itik. Kaya Bagong ora. Pokoke do dinteni kene sik. Yo, nggih. Gatotkaca kok mundur apa? Kula menika malah bingung wae. Bingung piye? Menapa Kanjeng Prabu kula wau pinanggih kalian kula? Ketemu piye? Kula pinanggih kalian Prabu Mandura. Ketemu karo aku piye? Wonten ing mriku kula pinanggih kalian Prabu Mandura. Prabu paring dawuh mboten dawuh supados kula nyepeng Petruk kalian Bagong. Kose. Iki aku kait mau ki nang kene. Aku mung pengen weruh yen to kowe iso mripik karo Petruk karo Bagong. Lah kok malah kowe bali-bali ndakwa karo awakmu Mandura sing ora-ora.
malah mboten paduka piyambak Rama Kyai ugi mekaten lenggah wonten ing mriku. Kosek Werkudara iki piye to iki? Wah, Gatot omong sing cetha. Inggih. Ngatur kemawon. Bloko Suta kemawon. Wonten ing mriku kula pinanggih kalian Siwa Mandura kalian Rama Kyai lenggah wonten ing mriku maring dawuh mboten dawuh menapa-napa kalian kula. Langkung-langkung mboten dawuh nyepeng kalian Petruk kalian Bagong. Pik. Lho. Lah apa ana manungsa sing madha rupa karo Baladewa? Sanjae kula blek lanat kuku karepe Werkudara aja meneng wae. Lidah jane wong daplok menungsa ora tatanan wani madha rupa karo Nata Mantura Prabu Baladewa. Wah, ayo kowe aja mati tanpa aran. Iya jagat Dewa Bathara. Ya jagat Pangestu Nggara kadangipun Kakang Werkudara. Jlamprong kakangku apa? Lho kok jlamprong? Aduh. Bolo Dewa. Kakangku apa? Iki kono. Iki kono Baladewa karo Werkudara. Wah, setan. Idak dasmu. Baladewa, kakangku. Piye? Aku tak golek rokok sik. Wis ora, ning kene wae, Kecut cangkemku. Setan karepe dhewe Werkudara. Apa? Lagi kon menungsa. Buku arepe dhewe aja ngawur ngawur. Iki Nata Mantura Prabu Baladewa. Wah, kowe sing memba rupa. Wah, ngaku wis apa? Aku Bagong anu ngomong. Wah. Aku Werkudara. Wah, setan. Banjal maning. Batur-batur suarane ora pangling. Wah, kuku karepe gredel karo modal dening aku, Pak. Wah! Apure kaya ngene. Truk. Aku kecekel, Truk. Kecekel kok bangga. Nggih. Aku wis disikep, Truk. Ngati-ati lho, Gong. Iki aku lagi perang. Perang kok omong. Aku nek perang kita sambi omong kok, Gong. Men iso suwe le perang lho. Tangkis-tangkisan ki iso suwe. Kadang kok tak nggo mikir liyane lho. Bal-balan apa ngopo. Wah, Bagong. Nggih. Wah, ngopo dadi Werkudara? Mboten ngerti. Wah, ora ngaku. Ngaku. Sopo sing gawe? Putrane. Anakku sapa?
Antasena. Wah, setan. Ayo bali kaya wingi ngene. Lah bali piye? Wong le dandan ora ngerti kok. Wah. Antasena. Antasena. Kowe nendi le? Aja mirang-mirangke bapakmu. Ngopo? Pecah ndasmu. Anak mirang-mirangke wong tuwa, sapa sing dandani Bagong? Aku arep ngopo? Wani karo aku. Wani, bapak kleru kok. Nek bapak ora kleru, aku wedi karo bapak. Ning bapak kleru. Gunggung awake dhewe rumangsa bener. Mak cilik mbok tundung. Pustaka Jamus Lima Sada mbok wenehke Siwa Ndarawati. Ya nek Siwa Ndarawati iki Siwa Ndarawati sing tenan. Nek palsu, nek minggu alasan nyolong pustaka Jamus Lima Sada, sapa sing kelangan? Kelangan pusaka, kelangan mak cilik Sedewa. Remuk Pandhawa, Pak. Mergo sampean ora iso mikir sing jero. Ayo nglelengi ra jamak-jamak. Dadi Werkudara pisane sapa-sapa ditendang. Antasena. Apa, Pak? Duwe Bagong. Ah iya. Begini kowe cemburu. Aku dutang Bagong muni apa Pak kok kowe serik atimu. Aku Werkudara sing tenan. Wis ngerti. Mula aja sok gawe lara atine wong liya. Mak cilik tok tundung ya lara atine wajake ora. Antasena. Dalem, Pak. Piye kabare ibumu Rangayu? Ya apik. Wah, aku kangen. Wasu. Kowe senengane ora bebeda to, Gong ora. Kangen ya. Ya engko tak temok karo ibu. Nan, ora. Tenan ora mempeng bae. Oh, iki Pak. Dadeke kaya wingi ngene. Bareke aku wegah ning kene tengok karo padha-padha Werkudara. Presani karo para kawula isin. Yo kene, bapak melu aku. Nendi Ganti. wah mbok rasa Oh, ora usah tekan esuk arep ngono kuwi malah entek ora. Wis malik ya. Tiwas mempeng. Jan nyenengke tenan. Wis, saiki bapak piye? wah yo Ya piye? Wis kebacut, Pak. Sego wis dadi jenang ora pulih dadi jenang. Mula wektu dina iki rampunging perkara iki kudu dipetung nganggo nalar sing ganep. Aja grusah-grusu. hae Baladewa wakmu Mandura Gelut. Pakde. Sabar, Pakde, sabar. Wah, kuku karepe dhewe manus paling jajaran. Sukertaning bawana, Strayoli binatang September, Oktober, November, Januari, Februari, Maret, April, Mei, Juni, Juli, Agustus. Baladewa suka hitung-hitung tanggalan. Antasena apa iki? Sabar, Pakde, sabar. Aja duka, aja nesu. Iki Baladewa sing gawe aku. Lah, rak tenan to menungso ra tenan. Kowe bayi gawe pirane wong tuwa. Kowe sik to, ora usah nesu. Oh, nganti ana sing jengkel. Kowe arep ditapuk, tak terkerono kok ditapuk tenan lho kowe. Oh, aja.
Agine ra wani ora. Ah, kandhani ngayal. Tapuk sisan lho. Tapuk kaya lemut. Minggir. Tak topae. Tapuk kok ditopak. Walik omong. Ora iso kuwi. Iki gaweanku. Lho, gaweanmu piye? Iki Petro. Lah, rak tenan to. Wah, mulane suarane padha karo aku. Ah padha wae. Ora padha piye? Strayoli binatang Januari Februari Maret April Mei. Yo ganti yo, Truk. Waduh. Mbok tak ngenten mawon. Ora iki ngono kowe kudu ganti. Lah. Aku aja ganti Antasena. Aku arep negara Mandura, ketemu karo wakmu Erawati. Wah, edan. Alah. Wis suwe. Ora tak pisah ngene iki cilaka. Iki ana sunan ora. Arep marani karo wakmu Erawati. Ora. Kowe tok usunan ora. Yo ganti. Wah, jan. Moe kula dadi napa meneh? Dadi Nur Abimanyu. Rasah. Abimanyu ra melu apa-apa kok. Etian, edan yo men. Wah, Antasena piye? Bapak tindak rene karo Bagong. Lho, dadi Werkudara masa, Bagong? Lah, setan tenan kowe iki nyang-nyangke wong tuwa. Ming Bagong kok dadekke Werkudara. Ha nyatane ya iso do rukun karo kowe. Do mlaku bareng nyatane bapak ya ora nesu kok. Bapak wis rumangsa keluputane. Nggone bapak nalika semana ngiklasake pustaka Jamal Simasada karo nundung Mak Cik Sediwa. Terus men do tekan kene sik, Pak Di lenggah kene, Bagong men tekan kene, bapak men tekan kene engko dirembuk bareng-bareng. Yo. Werkudara. Wis to Gong iki ngapa? Lelinggo kuwalek, Ndara. Wah, kowe disiki kok. Lho, iki sing nang mburiku sapa iki? Bagong Edian. Kuwi ngapa kowe? Sing nang mburiku kudune Werkudara. Kowe. Pindah. Masa ketapuk terus. Ento-entoane ya kudu ngono kuwi ora. Sing apik Werkudara? Yo. Baladewa Kakang. Ya Werkudara piye? Kuwi cangkem iso meneng ra kuwi? Wis malik dawang sing Baladewa Kakang, kakangmu piye? Mboten. Ah, ya karang ketonto ya terus. Ah iya. Bapak wis nglenggono keluputan. Pak Di, aku tak matur karo Pak Di. Ora perkara piye-piye, ning aku apal karo pambeganing Mak Cilik Sediwa. Apal perkara piye? Mak Cilik ki aja dianggep bocah sing nom dhewe ning Pandhawa, utawa piyai sing muda dhewe yuswane ning Pandhawa. Ning aku matur bola-bali to. Siwa Darma Kusuma wae pendak-pendak taren karo Mak Cilik Sediwa. Mula ngendikane Mak Cilik Sediwa perkara pustaka Jamal Simasada kuwi bener. Lah saiki ngene. Nek upama ketratase pusaka kuwi dicidra karo menungsa sing Membanata Ndarawati. Lan saiki wis langkon nggawa pustaka Jamal Simasada. Saiki aku tak takon, sing tanggung jawab sapa? Ayo. Nek perkara lungane Mak Cilik Sediwa sing tanggung jawab Bapak Werkudara. Rama Jodipati. Mergo sing nunduk Rama Jodipati. Nek perkara pustaka Jamal Simasada kuwi piye sing arep tanggung jawab sapa? Monggo sampeyan rawuh ning negara Ngamarta ndombani nata Ndarawati nggone nyuwun ngambil pustaka Jamal Simasada. Ya ora. Waduh lah terus piye? Ah, iki nek gelem menggalih nganggo nalar sing garwa lan adu plegak-pleguk kabeh to. Mula perkara iki wajib dipetung. Ning iki mau nyatane wujude blegere Yayi Prabu Ndarawati. Saiki akeh wong sulapan.
Oke wong Sulampan. Tenan lho. Winginane kula ketekan Petro niku ya entek-entekan. Gonom wong liya nyandang Petro maling gen kula entek-entekan. Oh apa kok? Heeh. Jam piro le teko? 1:30. Aku 1:30 ning gonamu iki. Wah, berarti kowe tenan kowe. Kene, Tro, tak dol.